Eh, kon iku lho kok gak meteng-meteng sih? Lah te meteng yo apa wong gak tau diotek. Tak otek bendino lho kok. Iya ngotek geger iku ah. Ngongkon-ngongkon meteng wong aku lho gak tau semen entuk. Entuk ngentuk. Tak sama aku tawon ah. Ndak se tawon. Alasan-alasan kon iku. Omongnya lek gak gelem duwe anak. Eh lambemu bejat iku ah. Kabeh wong rumah tangga iku kepengin duwe anak nyun-menyun. Ya mek wong sing gak waras tok iku sing gak kepengin duwe anak. Tok apa contohe? Ya sing uteke menclek, uteke saya kaya sampean ngono iku. Kon terus tau utekku. Eruh. Wong uteke sampean ndek bokong gak ndek kene. Mangkak ning ngomong sak jeplake. Kemeruh. Ancen. Takon meteng-meteng barang wong aku gak tau diapa-apa, no. Aja cacak kate gawe anak. Lah wong turu ae lho, aku ngadep sampean malah sampean singkur, tambah melengos. Pasti ae kon nek turu ngorok, abape badhek pisan. Ya niku kemeselen ngerti yo, sedina umek ambek penggawean. Uwong kok komentar ae. Berarti sampean gak menerima aku apa adanya. Penting aku gak ngomong ngono. Lah kenyataane, lek pas aku ngene gelem apa gak? Gelem. Aku sing mau. Oh, lo petek iki. Aku iki di kampung duwe gelar. Gelar apa? Wong-wong lek ngarani aku macan, mama cantik. Uwe ah, mama cantik iku gelar gawe wong sing duwe anak. Lek kon iku kudu macan. Apa? Unta. Apa iku? Untune gak rata. Papa. Makasih ya tadi malam sudah diotek. Sama-sama sayangku. Jan seneng aku. Dongakno aku meteng ya, Pak. Amin. Lek aku meteng ben anake kate semen jenenge sapa, Pak? Lek lanang Dion. Kepanjangane Ngadiono. Eh? Kok sing genah, Pak? Kayak jenenge wong jaman biyen ae. Ya gak apa-apa ta. Lek anake wedok. Lek wedok tak jenengi Tias. Tias Mirasih. Kudu. Lah apa? Tias tak gondeli tenanan sayangku wis ora kurang-kurang. Malah nyanyi. Iso soket lahir gak nangis. Metu kok wetengku langsung joget iku. Iya tah. Tak gawe no panggung pisan gawe penyambutan kelahiran. Ono-ono ae papa. Wis sembarang jenengin sopo, sing penting selamat, seger waras, sehat walafiat, dados anak ingkang soleh solihah, berbakti kalih tiyang sepah. Ah, lek aku positif meteng, misalnya aku ngidam sampean turuti gak pa? Yo yo tah, apa sih yang gak buat kamu dan anak kita nanti? Temenan? Iyo. Mas yang ngidam apa ae bakal semen turuti? Apa ae sembarang tak turuti. Misal aku ngidam kepingin Pajero. Ya sing genah ae. Kon ngidam tak kate nekek bojone. Jare ngidam apa ae kate dituruti. Kurung ono 5 menit lho sampean ngomong mang. Ngidam ya sing masuk akal rek. Lah lek ngidam Pajero iku ya kudu ngidam jenenge. Lah apa terus? Ngremeki bojone. Ya gak apa-apa. Yoga ngidam Pajero padane kaya kuake ae. Ya sapa ngerti, Pak, ben oleh rezeki berkah berlimpah, turah gawe omah iso tindak Mekah Madinah. Amin. Pinter ngono kok. Aku iki asline pinter, saking ae merendah untuk meroket. Kok ngaku iki lulusan S3. S3 opo? SD, SMP, SMA. Karepmu. Wis kon pokok dongakno aku, nyambut gaweku lancar, rezekiku halal lan barokah, insyaallah ben keturutan apa sing mbok karepno. Amin ya Allah. Aku tiap salat selalu mendoakanmu kok, Pa. Eh, Tun, Pai Tun. Umbao. Giah umbao dhewe. Lho yo opo sih arek iki? Umbao kok mama. Gombalan akeh iki lho aja sendakep ae. Ya wis sae mbawa dhewe. Loh, ngelamak. Apa ose kon niku? Ah, aku nesu mbek sampean. Lah nesu lapo? Sampean jahat nang aku. Oh. Jahat lapo sih? Gara-gara I love you to wing niku ta. Wis seru ngono takon. Jeng, ndak ngurut tok e baper. Ya mesti ae, wong arek wedok iku nggae perasaan. Ale.
wis ndangmu mbau-mbau timbang tak londrekno lo cangkemmu. Laundry ku ya pakaian kudu cangkem. Lho gak apa-apa cek muruh lambemu lek gawe ngedabrus. Mbah. Age kok momoh kok ngotot sih. Aku lagi mager. Wis aja mager-mager timbang tak cor lo gegermu. Sampeyan iku lho gak iso alus ana bojone. Wong ngomong kok sak jepleke. Aku iki bojone sampeyan kudu babu. Lho kok muring-muring? Apa opo gak trimo ah? Ati lapo sampeyan? Iya ya aja nyengol-nyengol. Apa? Sampeyan ndak alus ya gak kene. Aku mau mbah-mbah, aku kesel. Sampeyan ngati ngelondrekno, londrekno kono. Iya ya tak mbah dhewe. Aku titip. Titip opo? Katokku sing nyantol lek jeding mbahno pisan. Eh? Apa? Apa ayo ya, malam Jumat ini loh. Panas sih kok ngene kok geger, kok bengi ra iso. Gak apa-apa, panas-panas malah membara toh. Wegah, urung mandi. Gak mandi kono loh. Alah, mak gelem saiki langsungan. Kue ambumu kecut bau ketek. Iya nak arah gelem ya mengko sabar. Ih mumpung caca wis bubuk lo. Jarah sarasen aku ta. Kok malah arah sarasen towo tak ijono sapi tenan lo sampean kok. Enak menucul ke sapi. Arek kelon nambah sapi kue. Kue status. Tak mandi. Yuk nak mandi tunggu. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Bambang, pripun mas? Pripun apa nih ta? Lo, jarene kapene ngrabi aku to mas? Jadi apa tidak? Yo jadi toh ta, tapi nunggu sih yo. Walah nunggu nopo male, aku harus nunggu seprono seprene lo mase. Yo nunggu de duit toh ta, duitku ngerek 200.000 tok lo. He mas tak kandani nyangka UA mas 200.000 wis bisa lo saiki ayo. Ayo, iku kan nyangka UA neto, lang kok mas kawine piye? Mas kawin satu gelas air putih jadi ayo nang. Mas kawin nak satu gelas air putih sih pada gak kenal sawan nih loh kita. Wah aku urung siap nggak aku makani bendina nih. Wah tiga isong ragatin bendina nih. Oh ala mas mas nanti lega ini beras mas utang tonggo. Apa gunane tonggo jome kau nyocot tak? Oh iya ya tak. Ya wis nangono kok tak utang tonggo ku aku. Ya wis ndang ayo kok pengin ndang rene ya tinteni bapak ibu. Ya wis nangono. Teman ya, rapi teman ya. Wes tak aku pokoknya I love you pula harus sampean. Iya, makasih loh ta. Iya, kita mulai dari nol toh bersama toh. Iya lah, mulai dari nol. Kayak nang pom bensin kayak toh. Tapi engko nak wes berjaya ya, aja ninggalno aku. Yo ora no masa tak tinggal ya tetep tak cangking terus no kowe. Iki toh kowe. Mangan sambel terasi dicampuri teri saben bengi turu ra ono sing ngeloni mangan liwat lele ngombe wit dan jahe eling tentu